Ora. Nah, loh, selera ngene iki wayahe terus kayak ngopi. Ya. Nikmatan. Ngomong-ngomong, mayok sepi banget tuh kayak kuburan nih. Tuh neng di tuh. Jan. Nak kue tuh. Dek. Ngerti bunda ora, Dek? Bunda? Emangnya apa? Ayah iki lagi ono perlu karo bunda, Dek. Ngerti ora bunda ning ndi? Ayah Kiki toh namanya nyeluk bunda ki rasa dadak goleki. Lah terus piye carane nek lagi rasa diceluk barang. Pira carane? Ngerti toh? Ini sih carane. Lah kok jemuk toples barang, Dek? Delok sithik. Carane ki dibuka. Set. Terus? Kan gitu kan tutup. Kenapa sih? Lu. Halo, apa cuma tiba? Hah, apa ya? Aku. Tuh. Apa ya? Umpan toh. Sama iki. Oi. Sendiri toh. Aku. Ya sini. Sini lo. Aku ono perlu. Apa toh? Selingkuh kene lho. Nah. Aku ki golek kowe to, Bun. Arep nyaur utang. Nani? Kan wingi kan ayah utangi piro? 200. 200 to. Sik. Tak golekane ono ra ya duite. Oh, ono nding. 200 to utangi ayah. Ya, 200. Bener toh? Ya. Apa? Jadi toh. Nek ayah gelem ngomong nek aku ki ayu, ayah membayar 100.000 wae. Aku ayu ta ya? Aku ayu ora ya? Ya, aku ki ayu ora. Iya toh? Saya tak ikut. Aku ayu ora. Jawab. Iya toh? Kowe iki nek ora percaya takon adik lho. Nok. Bunda ki ayu ora. Nok. Bunda ki ayu kok ora. Ayu ora. Ayu ora Nok. Bunda Nok. Ora. Apa enak apa coba itu gini. Bun. Aku kita meh tuku bakso. Aku meh nyilih duit. Nyilih duit piro? 10.000. Kira-kira ya. Nah. Nek nyilih 10.000, ben balik ke 20.000. Duh. Oh, apa nyilih? Nyilih 20.000, ben balik ke 40.000. Duh, kok ngono? Ya ngono. Kok iso? Ya iso, piye Sidora? Ra gelem ya wes. Ya salah 10 wae. Nah. Sekali, ben balik ke 20.000. Karo anak perhitungan ada bayar pajak. Walah. Bunda. Oh, ya. Nanu pun apa ya? Iki
Ki pun anu kui iya lek ngomong ayah ki arep nongkrong karo kanca-kanca ngopi pun ning ayah ki duit iki wis entek mau tak kayak bunda kabeh Terus ayah milih duit entuk ora itu nek 50.000 entuk ora ya, tapi baliknya satu ya. lah kok bungane 100% dhewe Ngobrol-ngobrol. wah rentenir iki Kalau gitu. 100.000 ya. Iya, oke lagi. ya wes 100.000 ya Tapi baliknya 100.000. ya podo wae nek ngene iki podo wae Ya lah, oh saya dari 100 sih. Gitu mbak. 50.000 lah lembar kayak kakean Belum apa kok. gemuk ya sok podo wae potong bojone dhewe karo bojone wis dipajeki wis nek ngono tak ngopi sik Hari ini lah wangi-wangi. ora subuh Bye. Bisa simpeni mau sing silah ayah 50 disilih anak wedok 10.000 kok nggak ya aku gue utang sih ah kunciku mana yang ngerti ya wah ki apa kunci no dompet kowe tadi dompetnya bunda bunda nih ngerti aku melu ya yuk beda ya sanai-sanai sih bong do lunga dompetku Oh no! makanya kan dompetku ya ampun ini kamu wah kok dia mau ayah tidak duitku hilang dia kok rano dompetku gitu mesti aku seneng ayah umat sih aku